Munamit pasang kaliman nabe ini bina ngeloduni dumawang namang tuang Yai. Paripaksa nadyan boten kadangu kula badhe sumala atur. Nggih, Kang Narpati ngawungga kados pundi Yai? Lajeng perembakan wonten dinten sak mangke menika mboten saged kejawi namung badhe mejahi dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Emanipun lah kok Paduka Yai Prabu menika mboten pitados dhateng para Punggawa Senopati negari Ngastina. Ing nyata-nyata lair batos anggenipun nyagak tuwak kanalindranipun Yai Prabu Ngastina. Menika ngoso pisan. Monggo pendak-pendak karena menika sowan pengajaping manah kula menika benjang menapa kula menika nampi kewajiban supados majeng wonten ing pabaratan madeg suraning driya kedah mapan wonten peperangan menika benjang menapa. Nanging kula menika gumun lho. Kula menika sampun suwita mataun-taun kapitadosanipun Yai Prabu Duryudana dhateng kula menika kok tipis sanget. Kula menika ngantos kados-kados boten dipun pitados dhateng Yai Prabu Ngastina. Malah pendak-pendak menawi wonten pandhita, menawi wonten nalendra, menawi wonten setunggiling brahmana ingkang sowan wonten negari Ngastina mongko tiyang menika dereng kantenan bisa lan orane, nyata lan orane bab ampuh apa ora menika panjenengan pitados. Menika kula sakit manah kula. Kula sakit. Lah namung badhe mejahi para Pandhawa kemawon kok dadak nekake wong kono-kono mongko durung karuan kelakone, ora coba. Njur Narpati Basukarna menika pegaweanipun wonten menapa? Narpati Basukarna menika pegaweanipun wonten pundi kula badhe nyuwun prisa. Tiwas kula menika ngasaken dada gilata King Senopati Ngastina Narpati Basukarna. Lah nyatanipun kula menika mboten nate makarya, lajeng enggenipun sami pitados bilih kula menika Senopati Ngastina menika sinten? Yai. Desta temen Paduka menika sugih nalindra ingkang sugih bondo bandu Paduka menika nalindra ingkang kuncara karo Kengkrat Jayeng Bawana. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng kondhangipun Yai Prabu Ngastina Iwadene jebul panjenengan menika suwijining nalindra ingkang jireh getih wedi mati. Namung badhe mejahi para Pandhawa kok nyelaya pendhita tuwek keklek durung karuwan bener lan orane menika dos pundi? Menawi badhe mejahi Pandhawa gangsal ratri ndhawuhi dhateng Raka ing Ngawangga. Badhe kula ngaraken dada kula. Puntadewa Werkudara Janaka kula sedaya bari kula tantang nyadada ndi dada. Mboten lajeng panjenengan menika mringkus kaya dene wong pepinjungan. Menawi Narpati Basukarna wonten mriki sampun boten nampi pakaryan, menawi Narpati Basukarna wonten mriki sampun boten dipun paringi dawuh malih. Lah iki sampun boten wonten ginanipun kula sowan wonten Garing Ngastina. Menawi Prabu sami pitados dhateng Brahmana menika monggo kula aturi pitados nanging sampun nyenggol dhateng Narpati Basukarna kula nyuwun pamit Yai. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone lawan kalih ingkang kung Paman Haryo wonten dawuh nggih. Kakang Narpati ngawungga sajaipun duka piyambakipun boten nampi pakaryan malah sajaipun dipun kiwakaken awit kesagaripun bapa mrembahan Buddha Kresna. Inggih kula iki mangertos Kakang Durna. Pripun nggih Patih? Sinuwun ngawangga wangsul kundur dhateng negari Ngawangga. Oh,
kajengipun dasaripun watakipun ingkang ngaten menika. Anak Prabu Ngawangga menika pambeganipun kados dene lilin. Menawi kenging panas tumuli ajer nanging menawi kenging adem tumuli dados kempel. Mangke anggenipun duka menika mboten dangu kula sampun apal dhateng watak wantunipun Narpati Ngawangga. Sedaya kesagaripun Bapak Budha Kresna badhe kula candhingga jimat. Nanging menawi mboten nyata anggen paduka badhe sagah mejahi para Pandhawa. Yen aku nganti ora kelakon mateni para Pandhawa, aku nglungani negara Ngastina kuwi aja tepung karo Budha Kresna. Sartane lokna sak jagat yen to aku pendhita ingkang ngawu gawar ngawur ora eneng apa-apane. Pendhita ndok bosok njabaku putih nanging jeroku mambu. Pendhita kembang sembojo njabaku putih nanging jeroku kuning Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumempen telenging kalbu geder madaning masih makan jabi. Nalika semanten apa to kang dadi tarunane? Ora nemetan kok rangkeng Gajah Medha saka panjenengan kejawi namung. Sami alok wonten wujuding wanara, kusika setan ngrepebeh pindha sata metarangan. Mendhak alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Paman dereng ngantos purna anggenipun sami pirembagan menika kados dene sawanipun pandhita ing Kendari Sada
Anoman ingkang sowan. Wela dalah. Lah kok janur gunung kadingaren Anoman sowan menika wonten wigatos menapa sinuwun? Kula piyambak boten mangertos. Awon saya lepat restu menika timbalana. Wigatosipun menapa Anoman sowan? Nggih, paman kasih cak nulenggah. Nggih, ngestaken dawuh. Anoman sawise aso ing dadi napas asat ing dadi riwe padha raja sak praptamu ning ngarsaning ingsun. Senggono inu namit pasang Kalimantabi tinembina ing loduni dumawing tawang tuwang diweji menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa maduka kula nyuwun gunging samudra pangaksami ya ora dadi ngopo so kula ngaturaken sembah sumangga ping pambekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula sanata ing Astina ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana iki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripih Anoman padha raja sak praptamu Anoman. Waduh menika Gusti Patih ingkang minulya ing jagat. Gusti Patih ingkang pinunjuling bawana, Gusti Patih ingkang sanget kajen kaniringan wonten ing Janaloka. Ya, sithik ning sengkring suaramu. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Gusti Patih. Iya, tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Oh, Anoman kowe padha raja sak praptamu Senggana. Penemban Durna. Aku penemban Durna. Iya, ngaturaken bekti penemban. Oh iya tak tampa pangestuku Tampanana ya nyuk. Mboten dados menapa nadyan kula menika wujudipun munyuk nanging rak kula gadah nami. Oh iya, heeh. Njaluk ngapura keterucut kaya. Njaluk ngapura ya Anoman, payugana ngemono kok ya. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat penemban. Anoman wonten timbalan. Ana apa wigatine dene kowe sowan monggo tanpa tinimbalan? Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pambekti angka kalih sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Dudu saka karepmu dewi. Nggih, mboten. Sapa ingkang ngutus kowe? Menawi kula matur mestinipun lingsem dene jejeri kula menika minangka derajat brahmana. Nanging kula matur menawi ingkang ngutus dhateng kula menika namung derajate ngaceplik tiyang loro saudon telu saurupan. Nanging tumrap kula piyayi menika kala wau sampun tumut momong dhateng pun Senggana malah sampun ageng lalabatanipun bab gesangipun pun Anoman. Sapa sing kongkonan karo kowe? Mboten sanes kejawi namung pono kawaning Madukara atmajanipun Kilurah Semar inggih menika pun Kilurah Nalagaring. Nalagaring kongkonan kowe. Nggih, mekaten sinuwun. Kowe iki kurang gawean kok, Mas. Kowe iki pendhita kajen keringan ning pertapan Kendali Sada, kowe disembah cantrik pirang-pirang ewu padha ngangsu kawruh karo kowe kok dadi kowe geleming diutus karo Gareng wong kere wong ra duwe. Kuwi janjane sing tok goleki apa? Nuwun sewu Gusti Patih. Kula menika tiyang kang niteni dhateng kesaenanipun tiyang sanes. Kula menika sarwi metang menawi kula menika dipun labeti dhateng tiyang sanes, kula kedah saged males dhateng kesaenanipun tiyang menika kala wau mongko Nalagaring nalika semanten duk nalika kula dados senopati wonten negaring Pancawati minangka dados utusanipun Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Kula menika dipun mong dhateng Kilurah Nalagaring menawi boten wonten para panakawan menika kula sampun pejah nalika nyabrang samudra ngupadi dhateng pun Dewi Sinta. Wong kok kokean pikiran. Mbok wis kaya aku. Wong labuhi Sengkuni nek labuh lahir batin ya ora arep tak wales labuhane wong nyatane wis lahir batin. Arep wonge ngelih, arep jengking mbok ya semen. Kuwi nek cara aku, lah kowe iki kurang gawean tiwas pikiranmu ngrekoso. Nek kowe mikir labuhane wong umurmu mongko wis akeh iki terus labuh karo kowe mongko wis pirang-pirang. Lemu arep nyaur nganggo apa? Ngagem kesagetan kula ya. Ki lho, Rekyono Patih. Iya ning arep rampung pirang taun. Nadyan boten paripurna nanging sak boten-botenipun kula sampun nyuda dhateng gesang kula awit tiyang nampi labuhan menika menawi boten dipun wales mbinjang wonten ing ngayuranipun Gusti Ngakarya Jagat badhe dipun tangleti lan dipun timbang menawi tasih wonten utangipun mongko dereng nyaur wonten ing Janaloka ateges kedah nyaur wonten ing neraka ya mani. Alah gombal. Neraka iki rupane kaya ngapa? Wong kok percaya karo neraka.
Nek tumrap aku wong mati ya wis mati ngono wae, ora ana wong mati kok nyemplung neraka. Wong ki mbok ya nganggo pikiran sing logis. Sengkuni omongane sing dlecek ora karo-karuan. Sak penake dhewe ora. Wigatine apa dene Nala Gareng utusan kalawan kowe Anoman. Sinuwun. Nalika semanten kula Nala Gareng menika sowan dhateng Kendali Sada sariwata awang-tawang tangis. Piyambakipun rumaos dene suwijining abdi ingkang boten benten abdi sanesipun awit piyambakipun criyos bilih. Nadan ingkang tiyang sepuhipun inggih menika Rara Semar sampun nate ngraosaken dados Nalindra. Semantun ugi ingkang rayinipun Nala Gareng inggih menika pun Petruk ugi sampun ngraosaken dados Nalindra. Ugi Ki Lurah Bagong sampun ngraosaken dados Nalindra. Kantun Ki Lurah Nala Gareng menika ingkang dereng ngraosaken dados Nalindra. Mula lajeng nyuwun sabiyantunipun ing abdipun Anoman supados ing mangke kula kekalangan Malaya ngupadi negari ingkang nalindranipun ikhlas lahir batos nyuwunaken ngampil wujudipun negari boten ketang namung sak uruping damar sak umuring jagung sak siliring bawang menika mangke badhe dipun kunduraken dhateng Nalindra menika malih sareng kula gelar kula gulung jebo nyatanipun ingkang pantes minangka dados negarinipun kula Nala Gareng menika namung negari Ngastina. Bila ingkang saking menika diweji sowan kula menika namung badhe nyuwun mulunging penggalih paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Wonten suka liraning penggalih dinten mangke boten ketang telung kedheping paninggal. Kula aturi maringaken sarta kula aturi maringi kaludhangan dhateng Kelurahan Nala Gareng supados ing mangke piyambakipun saged lenggah dampar negari Ngastina menika boten namung ketang namung tigang kedheping paninggal. Menawi sampun paripurna tumunten badhe kula kunduraken menika ingkang badhe dados atur kula dene katampilan boten kula nadhong dawuh menawi boten sababipun menapa menawi katampi sanget ngaturaken panuwun ing tanpa upami langkung-langkung menawi boten paduka boten maringaken kula kinten Ngastina menika sampun kepotangan budi kaliyan pun Ki Lurah Nala Gareng paduka Sanata dereng dados Nalindra Nala Gareng menika sampun tumut-tumut ndandosi negari Ngastina lha ing saking menika sinuwun kula nyuwun dhateng paduka wonten mulunging penggalih lan kula aturi ngraosaken kanthi raos kamanungsan Nala Gareng kaparingana kaludhangan supados lenggah dampar keprabuning Ngastina boten ketang namung telung kedheping paninggal diweji jaja muntap lirik natap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir Hitep nyomangolon caka wadanani romberanang kaya kembang kurawari sinabet omrang seketeng sinabet omrang seketeng bel metal tahanane sinabet omrang seketeng metal tahanane gandhok blegudu swaru kembol sumorante Allah Anoman kula wonten dawuh penemban sinuwun Prabu Ngastina ora bisa manehi wangsulan karo kowe mula banjur nadyan aku dibalang liring dening Nata Ngastina parandene aku wis tanggap yen to ingkang manehi wangsulan kudune Begawan Durna oh iya matur nuwun mboten dados menapa menawi paduka badhe paring pangandikan dhateng kula nganglungaken jangga nilingaken karna perembana ngene ya man kowe tak kandhani ya nek sing jeleng wong nyilih kuwi nyilih dhuwit kuwi memper nyilih meja nyilih kursi nyilih bekakas kuwi apik ning apa ana jamak lumrahing ngatasé negara kok disilih kowe iki bathukmu anget apa piye kowe iki bathukmu ki anget apa piye tegesipun lho tegese kowe iki rada edan apa piye lah kok ing ngatasé negara Kartosilih iki anggapmu ki negara iki nggone sapa negara iki darbeke sapa negara iki darbeke anak Prabu Duryudana ora aku durung tau krungu kabare kok ana negara kok disilih kuwi wah kuwi ngayawara kuwi gedebus ora ana nyatane tur sing nyilih kok mung wujuding gareng coba to gareng iki kok nilo karo gitoke gareng iki apa gareng iki mung Panakawan dheweke iki mung gedibal 17 wong kere wong ora duwe monggo sarwa cacat mripate kera tangane cekot sikile becik
Kok arep dadi ratu kuwi ora memper gareng kae menungso julung tungkol, julung caplok. Dadi sing cedhak karo gareng ki mesti wonge sebel sial kuwi tenan. Wong ki anggere cacat kaya ngono kae ki mesti laire barengi karo angsluping srengenge kuwi jenenge julung caplok. Ngono. Iya. Lah nek anu laire bareng karo metune srengenge kuwi jenenge julung tumpil. Mbah bener mbah ora sing mbahku ngono kuwi. Mergo aku rada lali. Oh iya. Dadi nek gareng kae wonge sebel sial. Ora duwe kanugrahan, ora duwe kamulyan, ora duwe kabegjan. Kok arep lungguh dampar. Ya nek kuat, nek nganti jengkelang lungguh dampar, iki dampar pusaka, ora dampar baen-baen. Nek gelem nang Ngasaka 5 kono dadi ratu ning Gedhokan Jaran kono. Ana, kuwi malah wangun. Ane kursi gareng ben lungguh dampar ning kraton Gedhokan Jaran Amor Tritong kaya. Ya. Ning kowe aja rasa dadak nyilih negara Ngastina. Nek kowe nyilih karo negara Ngastina padha karo kowe nyilani karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nah ngaten mboten dipun parangaken. Lho, cetha no. Cetha ora bakal tak wenehake merga kowe wis nerak pacak raja ngangger, wis ora sak trepe yen to gareng nyilih negara. Yen sak tataning negara kuwi disilih sak pepadaning ratu, kuwi aku bakal mikir kaping pindho nanging yen sing nyilih kuwi mang loro sauda telu saurupan, apa meneh wong cacat kaya ngono gareng, ora bakal kelakon negara Sira bakal diwenehake. Penemban kula menika tilas senopati. Nadyan kula menika sampun sepuh ning kula tasih kemutan dhateng ngelmu-ngelmu mantram sakti nganggo mriki kula ginakaken ngobong negari Ngalengka. Menawi paduka penemban boten keparengaken negari Sina menika dipun suwun ngambil dhateng Kelurahan Nalagareng menapa inggih badhe kelampan Anoman ngamuk wonten negari Ngastina. Anoman badhe ngrebat negari Ngastina ijen tanpa ruang menawi sampun kasembatan badhe kula aturaken dhateng Kelurahan Nalagareng. Piye? Kula badhe ngawuk wonten negari Ngastina. Noman. Ora wedi tak getak. Ora wedi tak getak. Selagine Kurawa wae nek aku muni piye ngono kuwi sing kepoyoh 40 tak kandhani. Lah kok dadi kowe wong ngono? Kowe ki meng ponokawan, kowe ki meng batur, kowe ki meng abdi. Najan kowe pendhita derajatmu iku ora sak pepadaning para satriya. Wah, lah kok malah nantang karo Begawan Durna. Wah, Anoman wani karo Durna. Apa njaluk cupet umurmu? Ora metu saka ngarepanku aja kakon tukang glandang suda maneh dadi apa? Kula trima dal penemban. Glewar ngawur
Tak kira nantang Anoman mau. Sampeyan yo melu metu kok njur melayu kok njur lingguh malih. Kula ki janjane yo deg-degan iki, Mas. Lho kok deg-degan pripun? Kula nantang Anoman iku rak mergo teng Datulaya, upama ning jaba ya blas ora wani. Oh, lah terus sampeyan nantang wau sing nyambut gawe Kurawa no. Oh. Sampeyan nantangke Kurawa sing Nyambut gawe gunane apa Kurawa dibayar? Oh, nggih nggih. Nggih ngestaken dawuh. Kurawa ketapke Anoman kon mundur. Syukur bagi Anoman dipateni. Mergo Anoman iku kekuwataning para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan Anoman, wah niku bakal gampang ngene mateni para Pandhawa, suda kekuwataning para Pandhawa. Nggih, Kakang Peremban ngestaken dawuh. Munyuk nyanyuk dinemonon parat. Wani suwan ana negara Ngastina kowe bakal njaluk negara Ngastina wis seret nyawamu Anoman. Ora sandagakku kan bebangal Swatama. Yen pancen ku arep betenge negara Ngastina ayo ungalno dadamu. Wah, sugih kendel Bondowani apa-apamu. Kowe mengijen tanpa rawang Kurawa nyrangap gamane wis samapta ing gati sawigring diri. Ora sah dadakku kan gunem tanpa gunung. Yen panjenengan nyoba karo Senggono nadyan aku wis tuwek keklek. Kaya ngene nang aku kalah karo kowe, trima uncat nyawaku sowan marang pawarning Gusti. Piye? Trima uncat nyawaku kemewat kaya orgem jimat parat. Kowe wani dilatesi abang. Wani harus Swatama, apamu sing tak wedeni ora minggat dedeg andemamu tinjung akhirat nyawamu. Tak gletho ndasmu rondo bojomu selawase urip parat. Ora kelakon mati dening aku derajat apa? Jajah Mubarak.
Oh. Mati. Ayo durma kadarowo. Rampung jawamu. Dibano. Mati jeneng aku. Ayo. Dibano kaning atiku. Wah, sampun ya. Oh. Ojak. Ya cerah iki. Ayo. Posian. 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 Gowo gaman. Gowo gaman. Kowe sing disiapke. Sing radeni wayang pekok iki sing. Bingung, wonge bingung iso stroke iki. Ayo Dibano. Oke, nyono. Oh, iki gamane tik slebar ora karo-karuan. Tapur-tapur dekolmu mlajar ora. Bijo ngocare. Dibano. Hai. Bocor. Bocor. Ayo, golek sing ladem. Jan ketul wae ya. Yo, iki gahke wis ra kanggo. Graji sirahmu Dibano. Bocor. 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 Ora apa-apa, Woi, Jan. Yo. Kepruk cetok sirahmu Dibano. Bocor. Bocor. Ora apa-apa, Jan jelek tenan. Tapuk sadaremu Dibano. Jan guyuk apa ora Jawa-Jawa. Kowe wujude kewan aku pengenan pati. Kadang nyocoh nganti kalah karo kowe wirang bebarang rekayo. Balas rekayo. Oh. Aduh. Aduh. Mati kan. Piye mo? Manggaken kawon man. Kawon. Anoman saya tuwa ora saya suda karo sanening saya digdaya. Kowe kalah. Manggaken kawon. Waduh. Kula mbeta tumbak
nganti dobel godo saut Anoman tumbak disendal cedhit munggul dhuwur banget bathuk kula jebret aku ya weruh sampean mrisa weruh aku wis mbatin modiar cah kaya pindhane nggon cengel nggih nggon cengel diel kowe nganti salto terus kowe dicuthik nganti kaya wong main dolanan bocah-bocah kae cendhit munggah kepruk banter banget jebret nek ora wong digdaya boyoke putung ya boyok kula sakit paman pijeke ndak pengaruhe saraf tekan ndi nek boyok lara iki pengaruhe saraf nyemelangi lho nggih piye mang kawon bapak oh ya wis syukur kana mundur kana anak pendhita karo munyuk kok nganti kalah iya nyatonipun kawon pejah kula man Surtayu iya kula ngedalaken tumbak sepirang-pirang kula mboten kelingan nek Anoman niku nek munyuk sikile kaya tangan tangane kaya sikil tumbak candak buang terus kula majeng dheweke mbeker-mbeker ketok untune wah awak kula dibantingi wah banting nengen tatapke lemah tatapke ngebuk uncalke teng wit entek-entane candak jengkelike terus sampluk nganggo wit cemara akene ming cemara aku ki nang omah kulino disabeti cemara lekmu wedok ya ora apa-apa ki nurak cemara rambut cemara wit man cemara wit nggih manggaken mati kula ngrekoso ijan asem kok asem piye ayo wae wuyuk ya ampuh ya Mas lho ket biyen Anoman ki ampuh kowe maju to maju sira pagi lah iya Anoman catem jebret kedep kowe ora heeh terus sumbari kula nyekelo gawan gawan tukang kayu wak gawa kabeh Mas bendho kula tutuke kedepe ora graji kula tutuke kali kula tapuk sandal lha kula njukuk teng masjid wingi oh iya kebangetan kok ya mboten napa-napa tentane kula nantang ayo Anoman panus wae jajaran aku pengiran pati kowe munyuk tok ora tok wanes wirang bebarak mboten lagi omong kae tungkae Anoman pun tekan cangkem jebret kula bengok sak kayange ngono niku disumpeli sikil drup meneng cangkem sumpeli sikil ora meneng terus kula tiba keluar pun kula sumpah terakhir bengi niki lah ngopo kula mboten ajeng melu wayangan sebabe iki dalange ora adil kok ora adil ketok banget kula dipicing karo Mas sik nonyo dalange wae sak kayange mosok wayang kok kon menang karo dalang gak mungkin lah iya wok pol-pole nganggo jengkeng barang jebret wonten kanthi mlebu kotak kula ayo pamit nek ora iso menyang sesuk bengi waduh sesuk bengi ra iso nyambut gawe to nek kowe ora iso kowe pamit karo dalange ra usah mangkat ora usah dadi Kurawa waduh butuh ya Mas ya nek butuh ya mangkat ya ning kula ditunjuk kula gak niku jenenge ora adil mboten bener kaya niku dalang niku lakoke wayang mawon ora kena banjide banjiladan mosok dalang kok nunjuk wayang ayo jelas menang dalange lah iya dipikir sesuk melu ora nderek to arep ditokke ra ditokke ning melu nggih dadi siji teng kocak lah iya ora ditokke ya bayarane ya padha ya Mas lah iya melek karo turu padha ya iya bocah-bocahane kok ora sapa sing durung maju watak Citraksi ya kan arep maju wae malah mungsuhe to mungsuhe Anoman wah jalan kon lho kok cepet banget kuku kula niku wonge ceket-ceket nek tumandang apa butuhe lah iya terus sampean muni pripun Anoman Patenono waduh salah tangkap Mas
Salah tangkap piye? Kula gek cepet selak rauman, ngoten nggih. Anoman patenono. Lah iya, ning kula le nampa niku gek cepet selak ora oman, bubut. Terus angkringan tak usah asik. angkringan nggih. Kabeh tak kukupi, kuku kula tek kabeh. Oh alah. Gusti paring ana ngapura. Kurawa 100 kok sing pekok kok 90. Wis sing arep dikukup apane? Lah apa? Nuwun sewu ora krungu. Ha terus saiki arep maju ora? Mboten kebacut kesel. Hah? Kebacut kesel. Oh ya wis. Mundur kono. Nggih. Kowe iki kadang nata mungsuh munyuk kok ora wani nek cara aku isin. Nyet, kula kok biasa. Ra isin. Lha ngene rak iki nganti amandele ketok. Kuku kula amandel, Mas. Ya wis. Dur, Nur. Maju le. Dinggo genep-genep ora ketang sak ubengan rong ubengan ayo maju nggih. Lah terus minggah kula piyambak man. Cangkem le. Oh, ngene iki Kurawa do kokean ngomong ra gaweane ra tandangi. Mongso munyuk nek nganti kowe menehi kesempatan sithik wae munyuke prigel iso ilang dhek pinter menek, pinter mencolot nek ditonyo terus kene iki ora bakal iso dhek endo awake dhewe. Oh, kaya lagu konangan wis saiki kelemamu wis eneng kowe oyak terus. Arep piye? Waduh. Wah wegah aku iki. Wah, sik waduh. Oh, wah. Wah, kok mak prinding awakku. Gojek anu wit barang ngono. Iya, aja diyok ndak gogrok sing enom. Kowe iki ora isin apa piye crat-crat lambemu dingetke sinden-sinden kuwi lho. Wah, dian. Wah. Wanggre lara untu ya ora iso mbeker. Suwet ngono gusine mak cenut. Modar kowe. Piye? Ngowo. Ayo. Sembuh radong. Aku po. Ya ijen wae. Ora ngojek mau. Lah iya, ora ana kendaraan kok. Lah iya. Ora wis tak suntikke winganan. Ya suda sithik ah. Lah ya tombo alon-alon rasa kesusu. Ya sik ngene sithik. Edan.
Anomali aku suwe-suwe ya iso dong lho swara munyuk iki. Bocah ngono kuwi gawe bleduk. Wah, mencolot meneh. Yo, ditenono candak dadi apa kowe? Padake aku. Lah iso ngoyak kowe no piye? Kowe kecekel aku kok cekel tak nggo ingon-ingon. Bola setan iki malah penekan iki. Oh nguyuh edan iki. Nguyuh tuweke nguyuh nang ndur wit. Wah setan. Wah. Iya. Iya kowe anggere engko medhun candak lak kowe ngon-ngon. Wut. Iya. Iya. Edan. Piye, Dur? Anomane nendi? Teng dhuwur ni ana. Ayo. Ayo medun ayo. Ayo. Nek wani medun ayo. Medun tenan. Ayo aja sembrono. Candak tanggo nyon. Leno pangendamu. Sampluk kayon pecah sirah mudhur sosono. Pandhita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone nyang kalih ingkang kumpek simi beruluk ing ngungkuli langit Anoman Soyong gugu karepmu dhewe kowe ngrusak marang negara Ngastina. Kurawa bubar mawon ora karo karuan. Ayo, yen musuh Kurawa ora ana tandinge. Kejaba ming Begawan Durna menika dadi tetuangganing para sata Kurawa. Ayo, kowe arep ngajak apa Anoman? Penemban. Kula menika pendhita panjenengan pendhita menawi ngantos adu atos sing balung leting kulit menika mangke lingsem diludene ngakathah. Menawi paduka badhe ngasuraken kula monggo kula kanthi pados adu keprigelan lan kawaskitan saha ngelmu ing paduka ngertosi babakan menapa kemawon. Lho, kowe nantang karo aku? Mboten nantang, namung nyobi kemawon. Sepinten lebet lan cethekipun ngelmunipun pandhita ing Sukalima. Ayo, kowe arep ngajak apa? Kowe arep ngajak cangkriman sing lembut. Ayo gage kowe nyangkrima. Panjenengan ingkang langkung sepuh kula caosi kalunggaran panjenengan kula triparing dawuh mangke kula nggih badhe batang cangrimanipun Penemban Durna. Wah, keparat kowe gembelo silahmu gleleng pacakmu. Kowe pendhita gunung wae kok pamer kabisan karo pendhita negara Ngastina ya kuwi Paranpara negara Ngastina. Ora sangelangan sing tak takokake. Sing tak cekel ning tanganku ki apa?
menika paduka menika ngregem tasbih tegese watesing kabeh krana gumlaring puji miwah dikir menika winatesan dipun etang sarana cacahing tasbih. Nek kowe pinter sing digawe sing apa? Ingkang dipun damel sak boten-botenipun jagung jalu nanging ingkang baken woing jimitri. Woing jimitri cacahe pira? Menawi umum cacahipun 100 kalih dosa nanging menawi paduka namung 100. Playune 100 mau menyang endi? Menawi kepirang 3 dosa tasih turah sedoso. 30 sing ping 3. Ingkang setunggal dhateng Jawata 3 dosa, aksara Israfil 3 dosa, aksara Jawi 3 dosa. Nah, kowe goblok. Aksara Jawa kuwi mung 20. Kowe pendhita kemaki ning janjane kowe ora weruh. Aksara Jawa kuwi mung 20 kok 30. Menika dereng saged sampurna. Margi menika nembe nglegena. Nglegena menika dereng ngangge sandangan. Dados dereng mawi sandangan menika dereng jangkep. Mila jangkepipun inggih kedah mawi sandangan inggih menika sedasa pepet, wulu, layar, taling tarung, cerek, pengkal, cakra, wignan. Menika sandanganipun aksara dados kalih dosa lan sedasa menika 3 dosa penemban. 100 dipara 30 lungguhe wis cetha turah 10 tegese yen wilangan 10 mau dibuang siji nawawara wastanipun wilangan 9 menika mengku suraos Jawata watak 9 utawi baban hawa 9 yen dibuang siji meneh aranipun hastawara wara menika lawan wilangan 8 kala wau nggadahi playu piwucal utawi piageming para nalindra menika sinebut Hastabrata miwah para nayaka Hastakarya naminipun. Yen dibuang siji meneh Saptawara wastanipun inggih menika watakipun Pandhita 7 utawi dinten Dete, Soma, Anggara, Buddha, Respati, Sukra, Tumpak utawi Senin ngantos Minggu. Dibuang siji meneh Satwara wastanipun wilangan menika plajengipun dhateng cecumbaning kewan ingkang marajeling kathah inggih menika mangenter, mangkrik, mangungkung, mangoyok, mangigel miwah manyura. Mangendir menika gangsir, mangkrik menika jangkrik, mangungkung menika gemak, mangigel menika merak. Mangoyok menika bangsaning mina ing toya dene menyura menika sawung alasan. Wonten malih panunggalanipun patining raos menika wonten 6 inggih menika legi, gurih, pahit, getir, pedes lawan asin. Lho. Apa liyane kuwi ora ana rasa? Kula matur patine rasa. Ning sak temene isih ana rasa meneh. Ya kuwi nyethek. Nyethek kuwi pahit tambahi pahit jenenge nyethek. Lah nek legi tambahi legi ku jenenge tumlek. Nek ndulek sampean ora werna ta? Nek ora seneng minggat nika. Ora nganggo ndulek. Lah nek dibuang siji meneh pancara wilastanipun. Wilangan gangsal menika mlajaripun dhateng panca indriya. Monggo lugunipun wonten setunggaling kemarajal saking menika inggih menika saged matur. Inggih menika hindri ingkang angka 6. Ora nganggo nyawang. Nanging bisa weruh ora nganggo talingan nanging bisa krungu menika hindri ingkang angka 6 nanging limrahipun inggih namung panca indriya panca wilangan 5 hindriya daya nuting urip mila wonten pangganda pangrasa pamireng pamiarsa menika panca indriya utawi dhateng dinten pekenan inggih menika legi paing pon wage kliwon utawi manis panca parna cemengan miwah kasih yen dibuang siji meneh caturwara wilangan sekawan menika dhateng kiblat sekawan dibuang siji meneh triwara wastanipun wilangan 3 menika istrinipun dhateng Trimurti menika sal dumadi alusing menungsa wirasara ting Surya Candra Myang Kartika kang limput linimputan kekejering swasana kasamuning sarining bumi dados catur purusa Trimurti lan catur purusa tetep manunggal dados nungkat gaib tegesipun cahya samar mila alusaning menungsa dumados saking Trimurti dibuang siji meneh Dwiwara wastanipun wilangan kekalih isi-isi ning jagat namung pernikali ana padang, ana peteng, ana gedhe, ana cilik, ana ala, ana becik, ana bengi lawan rina. Yen dibuang siji meneh Ekawara wastanipun. Wilangan setunggal menika kula mboten wani narbuka dalaran wewadi tumrap ingkang dawuh. Ora ana wewadi. Jer iku kena diunekake yen kowe ora bisa ngunekake tegese kowe pendhita goblok. Menawi kedah dipun iseni menika isinipun sing duwe karep tegesipun panjenengan. Ing nguni wonten satriya linangkung dasar sekti mandraguna digdaya limpat pasang panggraita kawimbuhan waskita inggih menika saking atas angin nami Raden Kumbayana nai wonten ciri sekedhik Srei dengki jahil metakil dawen upeng kerweteh dumadakan nampi pusaka saking negaring Astina ingkang dipun tapastani Begawan Bisma kadawan mulang muruk dhateng Kurawa lan Pandhawa Kumbayana mastuti dawuhipun Begawan Bisma lajeng budal dhateng tanah Jawi. Lampahipun kepambeng benawi mongko dereng ngedeng-ngedengipun bena
noleh ngiwa sepen noleh nengen suwung boten wonten baita lelayaran mila lajeng Kumbayana ndawahaken ubaya sapa wae lan apa wae kang bisa nyabrangake yen lanang diaku sedulur yen wadon bakal dipek bojo dumadakan wonten kuda sembrani mongko estri negaran wonten ngajengan Sang Kumbayana tanggap sasmita Kumbayana lajeng nyingklak gigiring turangga budal turangga gayuh ngantariksa sumusuping Jaladra miyak kang mendung wekasan kalimputing pedhut jroning pedhut kang ana amung peteng jroning peteng kang ana amung lali jroning lali ilang wayangane menungsa lan jaran sing ana amung lanang lan wadon mila lajeng tuwuh nami Bambang Haswatama saking tembung Haswa Suta Utama Haswa menika bubat Suta menika anak Utama menika becik dados Watama menika putra Maduka ingkang estripun medal saking padaranipun turangga Mremban wah keparat karo sing jajalanat sukertaning bawana iblis anak Anoman kowe ngino karo Begawan Durna ayo saiki genti apa sing bakal tak cangkrimake menika westanipun menapa kuwi asta cempala asta menika menapa asta kuwi tangan cempala kuwi driji dawahipun wonten pundi sakarepmu kamu bakal dibake yo iki merganing patimu waya pripun sampean ngakoni nek pendhita urung pinter to Anoman teteh limangsu liukara sampean bareng sampean ming dine iki apa asta cempala asta tangan cempala driji dibane sakarepmu aduh kowe iki ngapa ini ming mratekke niku wau kok wah marang paling jajalan kula ya gumun Anoman kok ming gegem tangan kok sampean ora dong wong nyatane iki durung tau weruh tenan cangkriman kaya ngono ming dingetenke lho lah iya niki namane asta cempala asta tangan cempala driji tibane sakarepmu wis cakcok ora gumun kula monggo Anoman ming ngatung ngenten iki nggih iki apa cokor kirek aduh asta cempala ora kuwi cokor kirek kok nggo karepe dhewe penemban Budha Kresna panjenengan wonten pundi penemban kula ingkang sowan penemban Kurawa bubar mawut madya balaku nungsang kuyang numbuk bentus Begawan Durna kowe goleki karo aku ora usah kuwatir aku ingkang bakal iso nyingkirake senggana kae Anoman kowe janjane ora perlu melu-melu perkara iki aku moh nyikara karo kowe aku moh gawe pepatimu merga kowe sak pepadaning pendhita karo aku senggana mung tak jaluk kowe tak seblak angin Garuda mbuh tibamu menyang endi nggonmu tiba ing kono bakal dadi sarana nggonmu bisa nemokake negara kanggo momonganmu lan kanggo ingkang mbok golekake Anoman ana wujuding nayaka ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan sira kuwi sapa Dewaji menawi paduka dangu kalihan kula awon tanpa warni kula menika pangkatipun patih pepatih saking negaring Purwosari wonten ingkang dados nalindra wonten negaring Purwosari menika Prabu Cakrawangsa sesembahan kula. Prabu Cakrawangsa kasinggihan mekaten. Ana wigati apa? Dene suwana ing negara Ngamarta. Wale-wale menapa? Suwan kula mboten sanes kejawi namung badhe matur ngersa paduka sanata bilih titik kalanggan maniki Sang Prabu Cakrawangsa menika gandrung-gandrung kapirang kaliyan satunggiling putri saking negaring Ngamarta. Sapa ingkang bakal dilamar dening Ratu Gustimu? Miturut sabdanipun Ratu Gusti kula, piyambakipun boten badhe dhaup. Menawi boten dhaup kaliyan ingkang nami Raden Janaka utawi Dewi Janaka. Raden Janaka, nggih. Mongganipun badhe mestani nanging ngendikanipun Ratu Gusti kula nami Dewi Janaka sinuwun. Tatkala narpa Kresna tantulusa hanya kroring mring sang Resi Cah Nawisuta
Arjuna kula wonten dawuh. Ana ratu sing kepengin rabi karo sawijining pawek wong wadon nanging lah kok nyebut Dewi Janaka Panusmaning jajalanan. Molek nomoripatmu gantekno gobokmu. Sawangan ingkang cetha, aku Raden Janaka, aku lanang dudu wong wadon. Yen kowe nyebut aku wong wadon tegese kowe madonke karo aku, kula mboten badhe peduli. Jaler utawi pawestri kula tetep mboyong jengandika, tak pecah sirahmu ora metu njaba. Werkudara adimu kok diwedokke kae piye? Wah, wis ben. Wah, nggo paukuman karo Janaka. Lho lah ya ning nganti dikrungu karo piye akeh rak ya saru to. Oh, sarmu piye? Adimu lanang kae wangono ayo pun kaki bakal metu njaba. Ya. Ayo tak boyong menyang negaraku Dewi Janaka wong kang kaya kowe patih rumeksa praja ora kelakon mati dening aku Drajatopaya tak imbangi sak kridamu. Panusmaning jajalan wong Amarta pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ya, aja girang-girang gemuyu. Aturke pepundhenku Prabu Cakrawangsa lebur tumpur tanpa dadi ngamarta. Maksa praja sewu kalepatan Diagung Pangaksama. Wah, gagal iki kita. Njaluk ngapura itu gagal. Wis. Mindhon gawe senengane. Iya. Kowe wis matur sanes Prabu Untadewa. Sampun. Maturmu Nglamar Dewi Janaka. Nyatanipun Dewi Janaka menika jaler sinuwun. Oh, kowe lamur kok. Wedok kae iki. Wah. Aku ora weruh. Terus Dewi Janaka duka kula dipun ajar
dipun krubut kalian kadangipun sepuh nami Raden Werkudara. Kalah. Iya, kawon. Kalah pira? Kawon tegesipun kawon anginipun perang. Wah, wis rumeksa praja ora sembadane tak saline bagus kaya ngono. Hah, ora kalap sae miti-mita. Iya, nyuwun pangapunten iki lho. Sinuwun Pangapura. Kowe nek nang negara Purwasari ora iso nindakake perintahing ratu ah. Tugel gulumu. nyuwun pangapunten sampun dipun tugel. Tasih kangge cagak. Kowe lah malah lucu. Ora sok kaya ngono kuwi kowe iki patih malah aneh-aneh ora. Terus saiki nek ndi wong-wong ngawarta Mriku wonten mringking mriku. Sami ngoyak dateng kula. Minggirah. Oh, kaya ngapa wujude entenane kene? Ora ngerti karo Prabu Cakrawangsa, Pak. Cah kok kaya ngono. Wayune kok uleng-ulengan. Dewi Janaka. Mwah. Gilani. Iki sapa? Takon karo aku Nalendra, Parasai Prabu Cakrawangsa. Prabu Cakrawangsa. Kowe sing kongkonan supaya nglamar Dewi Janaka. Lah piye? Endi patih remeksa praja tak pecahe sirahe. Kowe aja, sesuk rak pecah dhewe nang wae. Sesuk nek wancine netes ki pecah dhewe. Kowe ratu kok suaramu kaya mengkono, omong sak penake dhewe. Kowe gelem ra tak bojo? Aku kuwi lanang. Ayo ben aku ora peduli pokoke lanang do lanang ya ora masalah. Sing penting aku tresna karo kowe Raden Janaka. Aku tresna karo kowe. Kowe aja ngabangake kuping. Arep ngapa? Kowe arep bangga apa piye? Kowe iso menangke Prabu Cakrawangsa. Wah, bumi langit tangkep. Tak pecah siramu. Pecahan nek pancen iso. Ayo, entekno budimu. Ora apa-apa. Wah! Kula sampun pinanggih kaliyan Prabu Cakrawangsa. Wah, wonge kaya ngapa? Digdaya kamas kula tamani menapa-menapa mboten tumama. Ngantos kula mundur. Wah, Bundura, idake sirahe. Wah, uang ta iki mau. Tak kira wit. Wah, sapa kowe? Prabu Cakrawangsa. Kowe sapa, Raden Werkudara? Wah, pamer. Wis ngerti karo aku. Wis, tak jaluk Dewi Janaka. Janaka wilanang. Lanang ya men. Aku sayang. Aku tresna. Wah, edan. Ratu Kentir. Ratu Majnun. Ya men Majnun Kentir ya men sing penting Janaka entuk tak jaluk apa ora? Ora entuk tak jaluk. War ngopo kowe Werkudara? Kowe nek iso ngelake aku bumi langit tangkep. Arep nganggo kukumu iki, Pak. Iki lho. Ora apa-apa. Ora bakal temomo. Wah, pecah siramu. Ayo tak jaluk. Ora apa-apa.
Prabu. Piye? Patihipun mundur, ratunipun majeng. Loh, Ratu Cakrawangsa mau? Nggih. Wah. Tak tuthuk ora apa-apa. Kuku Pancanaka. Wah, wetenge kaya karet. Tak coblos ora mlebu. Kok iso? Wah, pancen ngono. Mboten ngono takon. Wong dicoblos ora mlebu niku. Napa lentur napa? Ora mlebu tenan. Nyang sampean wis tuwa kok. Iso ngarani kaya ngoten. Dadi kowe kalah. Iya, nggih Koko Prabu. Kok le ngedapi-dapi temen kaya ngapa to ratune tantange gare ati. Kowe to Cakrawangsa? Ngalah. Kowe Kresna ta kowe? Lho, ngerti karo aku, apal no. Padake. Ya wis, aku mung pengen butuh ngerti karo kowe. Nek wis ngerti ya wis. Kowe sik iki dirembuk ora. Ratu kok ngleler wae. Dewi Janaka tak jaluk, ora tak kakek. Ora tak wenehke. Wani karaku. Oh, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Ngerti apa ya kae? Kok njur muni tak goleke mungsuh mati kowe waduh cilaka iki. Wah wis. Kanggo nek nganti akon karo si Tepruk karo si Begong modal aku. Ning ya wis dadi uniku kok. Dadi ratu ora ketang tulung kedeping netra mongko iki sauntara ya upama kaya ngapa dadene tak lakonane wis dadi takdirku. Sing iso mateni ratu kae ming kowe. Mosok? Iya. Karo Bagong. Nane, iya. Karo bapakmu. Yang bener. Iya. Sebabe kowe rak kelangan dulur to? Nggih. Gareng. Melayu tundung karo Ndara Janaka. Lho, glelenge ora jamak-jamak nganggo mekutha, nganggo sepatu, siji wedok, siji lanang. Arite dicangklongke. Mlaku nyambluki pupu nganti ora krasa kaya ngene. Malah nglamar Dewi Janaka barang. Estu napa? Iya. Wah, lah Mas ora ngono kuwi, Mas ora. Adine yo. Sawang kok ratu nglelengi rajamak sapa iki mambu telek wong mambu telek lho rak sia-sia to ora ngono kuwi reng dengkulmu mlocot iki Prabu Cakrawangsa oh iya sinuwun Prabu Cakrawangsa lho nganturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya pangestu ketampan ana ngapa kowe rene badhe ngemutaken Prabu Cakrawangsa. Oh alah, jan gelenge ra jamak-jamak. Kowe. Sapa iki? Sapa iki ora sopan iki? Iki sapa ora sopan? Mbok ora ngono kuwi, Reng. Reng apa?
Prabu Cakrawangsa ratu saka negara Purwosari. Alah aleman kowe iki. Waduh, lek tukul rambute dek kapan kuwi? Apa rambut gawan Mekutha? Dewi Janaka ora diulungake. Sapa sing ketok rawe-rawe rantas malang-malang pulun? Ya Gong, bulung-bulung ya Gong. Yo! Modar kowe. Ayo, kowe cancak kowe. Ayo, ayo, ayo. Iya. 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 Wah. Iki wis. Buat-buat sak penake dhewe ra. Lah gene tenan kowe. Kowe entuk sandangan, ayo nemu usaha. Usaha piye? Aku ki mlayu ta, Tru? Nyemplung guwa. Guwa ngendi? Wah, mbah guwa, peteng guwane. Peteng tung langu. Heeh. Terus nemu sandangan, aku terus ngau sandangan kuwi ana sandangan liyane tak kebutke kok. Dadi wujuding negara. Lho apik banget jenenge negara Purwosari, subur, makmur, tentrem, ayem. Saiki ora ana ratune. Arep dadi ratu ana? Moh. Ndak dukani ndara. Ha terus sing patih mau sapa? Wah ya engko tak badarke. Minggirane. Tak keplokane saka kene. Wonten dawuh sinuwun dengkulmu melocot kuwi ora. Wis weruh kok badare kaya ngene. Kala sampun lukar busana. Wis kowe bali kaya wingi ngene. Inggih staken dawuh. Oh, srawung karo munyuk. Srawung munyuk ora. Nggih, menawi ngaten negara kae mengko mesti bakal kebadaran meneh. Ning aku urung ngerti piye sapa sing nyinggahke busana. Kendhagane sing tak singgahke, Mang. Sing isi busana mengko mbah piye carane? Ngestaken dawuh. Lho sik, Reng. Dampyak Kurawa kok sajake ngurung jago wiring kuning kae. Wah, tak petone lho, aja semlang. Mumpung aku isih digdaya. Oh iya. Amuk. Sapa iki? Pandhawa arep tak pateni. Pandhawa arep tak rangket. Iki jago Ngastina. Wah, sampyo dening aku. Wah. Atmanipun pukulun Sang Hyang Bathara Manikmaya. Iya, Nalagari. Aku ingkang dadi wujuding Bramana sabab yen ta ora mengkono Anoman Keduka bakal njabel negara Ngastina lan mbok lenggahi kabeh mau dudu kodrating para Jawata. Kowe nggih. Nang kita wis marem, ora kita ngemung sak umuring jagung sak uruping damar wis bisa dadi ratu ing negara ing Purwosari. Nun nggih, matur nuwun pukulun. Busana ulun toh. Agemanipun? Iya. Kok nganggo dasi barang ya? Dudu dasi.
Kai Setagen. Wah, mulane tangguh dasi kok dawa kewer-kewer tekan ngisor. Mangga. Menika kula simpen. Iya, matur nuwun. Pun monggo dipun asta. Tak gawane kundur marang kahiwanan. Kabeh mau merga saka panjang kamu ingkang nganti sundul ana ing Suralaya nalika. Nggih, nyun ngapunten. Sakniki pun lega kok Bu Kulon, pun lega. Pun marem ati kula. Iya, nalika gareng. Prabu Bramangkara cinepeng dening kula ana gareng. Nek semanten datan saged lawat ical wujuding Prabu Bramangkara atmaning Sang Hyang Bathara Budawaka ya Sang Hyang Bathara Brahma. Kok ora jedul-jedul ya? Ben ngenteni len jupuk wae kasah kesusu. Atmane Bathara Brahma tegese atma iki ora wujud wong ning sukmane dewa iki ya duwe sukma. Nah. Aduh ngene iki iso stres aku. Nah, waton bambangan ngono kuwi. Pemain keyboard ngladeni wayang. Pukulun Bathara Brahma. Iya nala gareng. Apun ajeng metu kok isih teng mriko. Lah wong ora dijupuk ya isih ning kono. Busanaku menyang endi? Wau kula niku nyepeng nyamping niku seblake wujud negara. Saniki tesih wujud negara ingkang endah kaya ngoten niku. Kae kedadian saka busananing Bathara Brahma. Pun monggo nek ajeng dipundhut wangsul. Iya, yen ngono tak jupuk bali nula gareng. Nggih, monggo. Gunjang kancing langit kelap-lap katon lirekin sanging risang mawe gandrung Duryudana sakurawane jagone wis mudar isih guyu lakak-lakak singkirke saka Ngamarta. Tumpes kelor, wah, wong mulang sarak.
perang ora ngirama. Aku diwarayok. Sadya kok ning ngendi aku diwarayok. Sing marahi Kartomarmo ngantem ora pasuwukan. Wah, wales nah nggih. Saniki sifat bareng mawon, Mbak. Saya pun gembrobos kaya ngoten. Bubar ngaso terus mengkih nyambut damel mriki. Iya. Diitung kancane sapa sing ra menyang, sapa sing menyang dikono ngomong sakniki. Iya. Wah, edan. Semar, kula. Lakon iki sak temene dadi kaca benggala nadyan. Amung derajate ngawula nanging duwe gegayuhan ingkang luhur mau pancen bener, becik. Kudu sinartan tekad. Merga tekad kuwi pok ing karep. Nggih, sedaya menika dadosa pepenget dhateng samukawisipun. Gandeng anak kula ya wis eling, wis kelakon. Ora ketang mung sedhela wis iso ngrasake, kula wis melu marem. Purnaning gati Sura Sudra Jayaning Karat Subrasa kula Darmastuti rahayu ing sami makarya, rahayu ing sami pinanggih. Meresanten ketiban cendhela. Cekap semanten crita kula dalu punika, Ndara.